Makhluk Gusti Allah iki mung dipérang dadi loro. Nomor siji wong sing suhada, artine wong sing bakawe bejo. Ning donya bejo, ning akhirat bejo. Nomor kalih al asqiya, wong sing cilaka. Neng dunyo ciloko, neng akhirat ciloko. Banjur wong sing bejo ku sing ya apa? Wong sing asuhada niku ahlu sidqi wa tasdiq. Wong sing ahli bener lan ahli bener no barang sing bener. Wonge lakune bener. Di samping lakune bener, bener no perkara sing bener, iku sing ahli bejo.